Kelingan manis kesampe jur kelingan ramah kemudune lakon hati bojone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nalangsa rasane ati yen aku ora kelakon melu duweni Walas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut supane batin yen kula dadak dikawin tekati ngati ora bakal ganti nama walang keke
nih. Bubuk Kasmoro. Nun sewu nggih. Nggih. Pangapunten niki instruksi saking Bapak Kepala Desa niki sampun tabuh setengah sekawan. Nggih niki wedalipun sampun meh paripurna nggih. Tasih wonten tembang pinten nggih? 2 buah lagu lagi ngono. Niki request saking Bapak Lurah Pepeling ya. Oke. Nggih, pinangka panutup monggo. Agi-agi ora-oroko bari
supancine padha nindakake enten pas kumandang wayahe sembahyang netepi masjid dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar sholat saya tingetoke tindak mungkar Marit lan isa cakepe rayokane sholat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelan pasrah sing kuwasa yen keparang besok muga swarga lila nono pamit tulis matur sembah nuwun kawula nuwun nggih kula sing nderekaken awal ngantos akhir enten berita ning pangapunten dene enten